Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. Amma ba'd. Qala musannifu an-nadhim rahimahullah min dzakari in shahbatan abana wa famu haythu mimu min hubana. Min dzakai kustan saking mengkon-mengkonan ma'asifu di sana nadhum di atas. Ma'asif dhu utawi lafadhu in sohbatan lamun ing makna andueni abana martela akan opo dhu walfamu lan famu hayru mimu sekirani utai mim minhu saking alfamu iku bana pisah opo mim kolasari aminal asma iku istansakan bera-bera isim ala titur pangukang dirofa akan opo asma bilwawi watun sobu opo asma bilalih watun jaru opo asma bilyai zu utawi lafadhu wafamun lafalfamun walakin yusarotu fidhu opo antakuna opo zu iku wi makna sohibin klan makna wong kang andueni nahu jaani teka ing ingsun sapa dhu malin wong kang andueni banda sohibu malin wong kang andueni banda wahua utawi syarat antaku nabi makna sohibin yustaratu fidhu antaku nabi makna sohibin iku almorodu kang dikarepakan bikawali kelandawi musanaf an-nadhim in suhbatan abana ain afham lamun aweh faham opo dhu suhbatan ing makna suhbah makna andueni wahtarozalan jaba akan sopo musanif an-nazim bidalika kelan mengkon-mengkonan kauluhu in suhbatan min dhu saking dhu atau iya tikang bangsa atau iya fainaha makasatnya dhu atau iya ikulatuf himu ora aweh faham opo dhu atau iya kadang-kadang maca lafal seperti ini tuh kender latafahamu ora faham latufahimu ora mahamaken latufhimu ora aweh faham kalau bisa latufhimu ora aweh faham opo dhu atau iya suhbatan ing makna anduani balia balik utai dhu atau iya iku bimakna ladhi jadi falatakun maka orang opo dhu atau iya iku misladhi madanidhi bimakna sohibin kelan makna sohibin balatakun balik anopo dhu atau iya iku mabniyatan wahirwa utai akhire dhu atau iya iku alwawu rof'an ing dalam rofa wa nasban lan ing dalam nasabat jaran lan dalam jarna uja'a tekani ing insun sapa dhu uang lanang koma kangadek sapa dhu wara itu dhu ing uang lanang koma kangadek sapa dhu amarotu bidhu kalan uang lanang koma kangadek sapa dhu waminhu lan iku seta saking dhu atau iya misali dhu atau iya waminhu lan iku seta saking dhu atau mithali dhu atau iya kaulu sairi utai dawe sair faima kiromun musiruna lakituhum fahasbiya min dhu indahumma kafaniya faima kiromun maka anakalana iku piro-piro wong kang mulia piro-piro wong kang mulia musiruna kang sugih laki tuhum kang tetemu sapa ing sunhum ing kiramun musirun fasbi maka nyukupi ing sun maka iku nyukupi ing sun mindu saking dhu indahum saking dhu dhu tu perkara barang indahum kang tetep ing dalam sandinge kiramun ma utai barang kafania kang nyukupi opo ma nia ing ingsun wakadhalika kaya mengkon-mengkonan
yusaratu fi dhu antaku nabi makna sahibin wa kadhalika kam kun yusaratu fi dhu yusaratu disaratakan fi irobil fami bihadil huruf iklan iki piro-piro huruf apa sing disaratakan zawalul mimi ilangi mim minhu saking alfam nau hadza utawi iki kufu kat cangkem ira ora itu ningali sapa ingsun pakaing cangkem sira maru wanadzur tu ningali ingsun ila fihi ora hadza utawi iki iku fuhu cangkeme wong ora itu ningali sapa ingsun fahu ing cangkeme wong wanadzur tu ningali ingsun ila fihi marang cangkeme wong wa ilaihi lan iku marang yustaratu fi irabil fam bihadzihil hurufi zawalul mim yusarotu fi i'robil fami bihadi huruf al-isarotu ta isaroh bikoli kelawan dawe musanaf an-nazim walfamu haithul mimu minhu bana maknanya bana a'in fasolat pisah minhu saking alfam minhu saking alfam opo sing pisah al-mimu maksande pisah a'zalat ilang opo mim walam tazul makalan ora ilang opo mim minhu saking alfamu tadi oriba maka dirobi opo alfamu bil harokati klan pira-pira harokat nahu hadza famun wara itu faman wanadartu ila famin abun akhun hamun kadzaka wahanu wa naqsu fi hadzal akhiri ahsan abun utawi lafal abun akhun lan lafal akhun hamun lan lafal hamun iku kadzaka kaya mengkon-konon al madzkur min du wal fam fil hukmi dalam syarah iku kadzaka kaya mengkon-mengkonan al-madhkur min dhu wal-fami fil hukmi dalam sarah ada wahanu utaihanu ay kadzaka wa naqsu utawi i'rob naqsu utai rob naqsu fi hadha akhiri iku ahsanu luih bagus wafi abin watalilan lafad lorokang nyandingi abin berarti ahun hamun lafad lorokang nyandingi abin yanduru kidik opo anaksu wakosro utai maca kosor abun wataliyahi berarti kayak isim maksur fatan aban aba abaka ro'aitu abaka martu bi abaka ja'a abaka min naksina tinimbang saking naksine abun wataliyahi iku asaruluih masur yakni ngarapakan sopo musanaf an-nadim ingan aban wa ahon wa haman tajri iku lumaku opo aban ahon haman majrodhu ingdam gon lumaku nedhu wa famin lafal famin aladaini sabako kang wis dingin opo dikruman nutur dhu lan fam. Dadi fatur faun dirofa'akan opo abun ahun ham bil wawiyatun sabu opo aban ahun ham bil alif watu jarun jarakan opo aban ahun ham bil ya'i nau hadau teki kaku abuhu bapane man zaid wahu lan sedulur lanang zaid wahamuha lan karabate zaujah umpaman karabatai zaujah warai itu abah ing bapane zaid wahu sedulur lan zaid wahamaha lan karabatai zaujah marutu biabihi lan bapane zaid wahi wahamiha lan karabatai zaujah wahadihi utaiki turfa'u bil wawi watun sabu bil alhi watu jaru bil ya'i hiya yohadihi ikwal lugotu al masyuratu kang masyur fi hadith talatati wa sayadkuru sapa al-musannifu rahimahullah ta'ala fi hadhihi talatati ing lughataini ukhrayaini kang weneh karone wa mahanu utawi hanu iku fasayute kang saving dalam hanu iku ayu roba yang tadi roba apa hanu bil harokati dohirati ala nuni ngatasenun
wala yakuna ora ana fi akhirihi iku ing dalam akhire hanu apa harfu in latinahu hada hanu zaidin ta iku ku hanu nezaid ora itu lan ningal ingsun ing hana zaidin hanu nezaid wa martu bi hani zaidin wa ilahi lan maring asahih fihi ayu roba bil harokati dohiro ala nuni wala yakuna fi akhiri harfu ilatin asahih ila akhirihi asaro isaro sopa musanif an-nadhim bikolik landoe musanif an-nadhim wa naksu fi hadal akhiri asanu ay an-naksu wa tenaksu fi hani inga fahani iku asanu wibagus ala itmam tinmang sang itmam walit mamu uta itmam iku jaizun wenang lakin na utapina itmam iku qalilun jiddan kelawan banget sedikit sekali nahu hada hanuhu ada wawun hanune zaid wa ra'aitu hanahu ing hanane zaid wa nadartu ila hanihi ada ya wa angkar lan ingkari sifal faru ing jawaza itmamihi wenang itmame hanu wa huwa utawi faru iku mahjujun dikalahaken hujai mahjujun dikalahaken hujai dikalahkan hujai bi hikayati Sibawai kelan nyerita kena Imam Sibawai al-itmama ing itmam ani Arabi waman utai wang hafidho kang apal sopaman apal to ngereksa sopaman hujatan hujah alaman waman utawi wong hafidho kang apal sopan ngereksa sopan hujatan hujah iku alaman ngalahakan ingatase wong lam yahfad kang ora apal sopaman wazaro sopo musanafi kali musanafi abin watalian duru ila akhirnya berarti ila luwota ini marang luwot lor al-bakiyata ini kang keri karunafi abin wataliyahi wahuma utawi taliyahi iku abun iku ahun wahamun wahih dalu watan utawi salah suni luwat waro iku an naksu tadi mending demikian we. Waman utai wong hafidho kang apal sopaman kang apal sopaman hujatun iku hujah gitu alaman gitu we. Iku hujatun hujah alaman lam yahfad hujah ngalahakan wong sing ora apa kembali wa ihdalu watan iku anaksu wa watan naksu iku hadhu wawi buang wawu wal alifi wal yai wal irobu lan ngirobi bil harokati doiroti ala ba'i wal kho'i wal mimi nahu hadha utaiki iku abuhu bapani zaid wahu sedulur zaid wahamuha kerabat zaujah wara itu ing abahu bapani zaid wa hu seluruh wa hamaha kerabat zaujah wa marutu biabihi wahi wa hamiha walehi lan iku ing atase anak su Paulus sair utai dawe sair biabihi tada andiun fil karom wa mayusabi yusabi abahu famagalam ini faman sabah biabi klan bapak Andiin di belakang. Iktada manut sopo Andiun bapak Andi. Iktada manut sopo Andiun Andi. Manut biabi klan bapaknya Andi. Fil karum dan mulia nih. Bapaknya petani sukses. Anaknya dari petani sukses. Yang benar itu. Bapaknya pengusaha sukses, anaknya manut dari pengusaha sukses, itu bagus. Waman utai sapane wongku yusabih lamun nyerupani sopaman abahu ing bapaknya man waman dolam maka ora dolim sopaman bapaknya dari pemuka agama, anaknya dari pemuka agama fil karom. Nah, yang jelek itu orang nyerupani bapaknya. Bapaknya pemuka agama. Ih, anaknya gelayaran baik. Wahadi luwatu taiki luwat iku nadiratun kidik.
Ya abin wa talihi wali hada karena area iki nadiratun kaunuha nadiratan nadiratun tadi kaunuha nadiratan kala dawu sapa nadim wa fi abin wa talihi yanduru kidi kepanaksu wali watul uhra utai luat kamu nafi abin wa talihi langkang nyandingi abin iku ayakun yantana opo abin wa talihi iku bil alif mutlakon haram mutlak rof aning dam rof wa nasuna jarona wa hadza wa taiki ku abahu nganggo alif bapane Said wa hu iku lan sedulure Said wa maha kerabate zaujah ora itu ing abahu bapane Said wa ha wa hu wa maha gamartu bi abahu klan bapane Said wa hu wa maha lan kerabate zaujah wa alihi lan ing atase lugat uhro yaitu ayyaku nabil alifi mutlakon al-lugat uhro kaulu syairi utai daya syair inna abah hawa abah abah qadbalawo fil majdi goyatah inna abah satu ne bapane wa abah lan bapane marahnya itu siapa ina abah satu ne bapane marah ina abah hadil marah wa abah lan bapane marah kan balago ikut teman-teman tu maka siapa abah wa abah maksudnya kalau luwat biasa kan wa abah abiha gitu teman-teman tu maka sopo abah wa abah fil majdi ing dalam kehagungan wa yataha ing kato glorone majdi ing kato glorone majdi oh ya tal majdi falamatur rafi utawi wajar iku harokatun mukaddaratun alal alfi kama taqaddama fil maksur indam isi maksur wa alamatu rafi wa nasi wal jari iku harokatun muqaddaratun ala alifi kama tuqaddaru yang kala kaya oleh dikira-kirakan apa harokat fil maksuri indam isi maksur wa hadhi lughatu ta'iki lughat iku asharu luwi masur minan naksi tini mangsaking naksi wa hasilu ma utawi zakarohu kang nutur sapa musannaf nadim hu ingma iku nafi abin wa akhin satu niku tetapnya abin wa akhin wa hamin talata lugotin opo telu piro-piro lugot asyaru telusu masure talata lugotin iku antakuna yentana opo abin wa akhin hamin iku bilwawi wa alif wa yai wa talinya tuta iku antakuna opo abun ahun hamun iku bil alif mutlakon halim mutlak wa talinya tiku antuh siapa yang tadi buang min ha saking abun ahun hamun opal ahruf salah satu piro-piro huruf kang telu wa hadza uta iki antuh dzafa min hal ahruf salata iku nadirun wa nafihan iku tetep inam lafal hani isnataini opal lugat loro ihda muta salah sunna isnatain iku anaksu wa wata naksu iku al asharu wathaniyatu tai lugat kanguna iku al itmamu wa wata itmam iku kalilun kidik kalamusanif an-nadhim wallahu a'lam bissawab.